A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Au tarfana utawa banterake sira sautaka ing swara ira. Tegese banterake mangkono boleh ngomong ngegas. Au ko sautihi ma ing dalem sak dhuwure suarane wong tuwa loro ira. Qala wis dawuh sapa Allah Ta'ala wa qadha rabbuka wa qadha lam mutusi sapa rabbuka pangeran ira. Allah tabudu ing yen to ora nyembah sira kabeh illa iya kejabaing Allah wa bil walidain lan kelawan wong tuwa loro isanan hale gawe bagus. Isanan hale gawe bagus. Imma yadlughanna lamun wis tumeka temen ngindakai dalem sandinge ira al-kibara ing tuwa al-kibara ing tuwa sapa ahaduma salah sijine wong tuwa loro fala taqul mongko aja ngucap sira lahum maring wong tuwa loro ira aja ngucap uf nek cara jawane ki ya hush ya lah tulung tuangna lobo kali manujal ramsi olah kondisi mawai tamu ya nuru kaya orang puluh dolanan tamu ya aku cake jangan atur ya ayo takjub aku tuang nangkoy oke tak bisa ini cara tirakatnya jenengan kepengen nyesuk dua anak sing bagus tirakatnya jenengan cara gampangannya sikine yang diperintah nang ngaring bapak biung ini langsung makan terlepas karena kono perasaannya jajannya jajannya berbuah pol jajannya ki perasaannya nang kene esi kepengin turunan esi kepengin dolanan tapi yang dipikir-pikir engko mesti saged diterusaken dolanane orang kedua apa ngenteni rambu ngoten iki la ta'budu apa imma yaqlughunna lamun wis tumeka temenan ngindaga ing dalem ana sandinge ira al-kibara ing tuwa sapa sing tuwa ahaduhuma salah sijine wong tuwa loro au kilahuma to sakabehane wong tuwa loro fala taqul moko wis ya fala taqul moko aja ngucap sira lahum mari wong tuwa loro ing ucapan bus wala tanhar guma lan ojo yento lan ojo bentak sira ing wong tuwa loro janganlah kamu bentak wakul lan ngucap sira lahum mari wong tuwa loro katakanlah kepada orang tuamu qaulan kelawan ucapan kariman kang mulia. Nah, gue enggak boleh berkata hush dan lain sebagainya, tapi katakanlah kepada orang tua ucapan yang mulia. Wafid lan rendahna sira lahuma krana wong tuwa loro jana haduri ing swiwine keasohan. Rendahkanlah dirimu di hadapan kedua orang tuamu minar rahmati saking kawelasan. Wakul lan ngucap sira Robbi du pangeran kula irham mugi melasi Tuhan huma ing wong tuwa loro kama rabbaya kaya olehe nguripi kaya olehe apa ngrumati sapa wong tuwa loro ni ing kula sohiron ing dalam mangsa cilik. Doa ini selalu kita bacakan. Allahumma firli tunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Artinya pun ya Allah ampunilah dosa-dosaku dan dosa-dosa kedua orang tuaku dan kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihani aku sejak kecil. Situ. Ini doa yang sangat bagus sekali dan jangan sampai carry apa namanya mati kelalen itu jangan sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhris usaha sira daiman halelanggeng. Daiman halelanggeng ngalarido walidaika ing atase nyuprih ridone wong tuwa loro ira. Bi antajtahida kelawan yen to nemen-nemeni sira fi mutolangati ing dalem mutolangan deres
Tegesipun di dalam membaca kembali pelajaranmu. Kamu harus bersungguh-sungguh dalam belajar. Apa yang dulu pernah disampaikan oleh Ustaz oleh guru dalam buku catatanmu dibuka kembali, dibaca kembali. Fi mutolangati durusika ing dalam mutolangah durus biro-biro pelajaran iro. Watat habalan budal siro. Tegesipun budal yang pergi kula yaumin ing dalam saben-saben dino ilal madrasati maring sekolah. Pergilah kamu setiap hari ke sekolah. Aja mampir stasiun, aja mampir pasar, aja mampir alun-alun. Waktu hamido lan reksa sapa sira ala kutubika ing atase pira-pira kitab ira. Buku-bukumu dijaga. Wa mala bisika lan pira-pira pakaian ira. Lambemu dijaga. Wa jami'i adawatika lan sekabehane pira-pira perabotan ira. Wa surat tibahalan ngatur sira ing adawat. Fi maudhiha dalam panggonane adawat. Tegese apun adawat ya perabotan-perabotan pulpenmu, tikekmu, kabeh kuwi dijaga dan tempatkanlah pada tempat yang baik. Sehingga nek wayang garap digo kalau mau boleh di pulpenku nang endi, ya. Dipakai nanti. Karena orang tua untuk membeli perabotan-perabotan itu juga perlu perjuangan. Maka kamu pun menjaganya harus penuh perjuangan juga. Wala tukhayyira lan yento orang nuwahaken sira autu doyinga utawa niyan-niyakaken sira syai'an ing suwi-wiji ora minha saking perabotan-perabotan sekolahmu wa ta'mala lan yento nyambut ya ta'mala apa Pak? Nyambut gawe amalan nih wa ta'mal yento nyambut gawe sira fil manzili dalam umah wa khurijihi lan jabane umah kula syai'in dalam saben-saben suwi-wiji yufarrihuhuma kang bungahaken apa suwi-wiji ing wong tuwa. Tegese Anda disuruh untuk melakukan pekerjaan di dalam rumah. Tugas-tugas di dalam rumah, sing nyapu, sing ngasai piring, sing nggahi, pastikan dengan selesaikan. Minimal ya bajumu sendiri. Syukur-syukur ya kalau mewangi nggahi lambine wong tuamu. Tidak hanya di dalam rumah saja, tapi juga yang di luar rumah, nyapu halaman, nyapu rumput, dan lain sebagainya. Dan yang pekerjaan-pekerjaan itu bisa menumbuhkan perasaan yufarrihuhuma, perasaan senang di dalam benak kedua orang tua. Wala tu'dhi lan ojo nglarakake sira ahad dan ing wong suci min ikhwatika setengah saking dulur lanang ira. Wa akhwatika lan setengah saking dulur wedok ira. Awil ahdami utawa pira-pira pembantu ira. Wala tatakhasama lan ojo permusuhan sira nama abnai jironika barang sartane anake tangga ira. Au zumalaika utawa pira-pira kanca ira fil madrasati dalam madrasah. Dan salah satunya lagi cara untuk membungahkan hati orang tua kita selain dengan membantu menyelesaikan pekerjaan rumah, juga kita bisa duwe dulur lanang apa dulur wedon, adi lanang adi wedon, nyanyi lanang nyanyi wedon, gue sing akur aja pada musuh-musuhan. Karena akurmu karo adimu, karo kakakmu itu adalah salah satu kebahagiaan orang tua. Dan juga kowe kon sing akur karo anake tangga-tanggamu, karo badir-badirmu nang sekolah, karo pembantu-pembantumu nek kowe duwe pembantu. Ketika kowe eman welas main ngomong kowe, maka Gusti Allah pun maka wong tua pun senang, wong tua pun melas maring awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ida tolak tal kalanan nyupri siro min walidaika saking wong tuwa loro ira sayan ing suci-wici fala tadluhu mongko aja nyupri siro ing suci-wici amamanas ing dalem ngarepe manungsa wa dalam yuk tiyaka lan kalane ora paring sapa wong tuwa loro ing sira matlubaka ing panyupri ira faskut mongko menengo sira lagi angel dalam kabeh. Jenengan itu diperintah tentang musannif niki
Wa dalam yu'tika, ketika wong tua tidak memberikan apa yang kamu inginkan, maka bejiko menang. Kalau saya protes gitu. Tak saya tuh HP berbatin itu atau ketika orang tua kau buatan membahasakan, berarti memang ada pertimbangan lain kenapa orang tua tidak memberikan apa yang kamu inginkan. Bisa jadi memang orang tua dari berpisah, atau bisa jadi orang tua punya kekhawatiran nek kue ngecil HP misalnya akan belajar dan sebagainya. Faskut mongko menemu siro li annahuma kronos tuhune wong tuwa loro ira iku a'rafu luwih ngerti bima solihika kelawan piro-piro kebagusan ira. Tegese orang tua itu lebih tahu terhadap apa-apa yang baik untuk kamu gitu. Nek anak kan sing nuruti nafsu, sing nuruti kesenangan daripada kayak konco. Nek wong tua kan wis menang luwih tua dan luwih berpengalaman dan wis tahu bocah kayak kowe, sehingga tahu mana yang bijak, mana yang enggak, tahu yang bermanfaat, mana yang enggak, tahu yang maslahat dan tahu mana yang mudarat. Sehingga cara sabar kita sebagai anak ketika keinginan kita tidak terpenuhi, maka menang kayak rasa akan protes. Kulo nginate bocah kayak jenengan. Kulo nginate punya keinginan kayak jenengan. Keinginan kita sebagai anak misalnya weruh batire wis duwe HP-nya, kepengin duwe HP-nya sing apik. Weruh batire pada montoran, kepengin melu montoran. Weruh montore batire apa anyar sing dipene apik, pengen sing dipene lebih apik. Tapi dari semua keinginan-keinginan itu jenengan tidak pernah menyadari bagaimana keharannya orang tuanya jenengan. Apakah mampu apa tidak? Bahwa kita butuh kepengin kayak gitu dong. Tapi tidak pernah memikirkan apakah kamu mampu untuk membeli itu apa tidak. Apakah nanti kamu ketika dibelikan kamu amanah apa tidak. Itu pun kamu tidak mungkin mikir sampai situ jauhnya. Sedangkan orang tua mikir atuh epol. Sampai-sampai di situ memutuskan orang usah tuku bahasanya ya, sehingga mereka kecewa. Tapi ketika orang tua memutuskan seperti itu, yang bisa kok ya menerima sing sabar, karena pasti ada maksud yang orang tua simpan di situ, sehingga jangan harus menahan keinginan jenengan. Dan ambil hikmahnya saja, jenengan itu suatu saat akan digantikan itu dengan sesuatu yang lebih besar lagi. Biar dulu banget pengennya dari motor metik mas, banget pengennya, karena musuh ketika pengen terus cara bawakan dulu atau nyaman ya pasti, karena menurut dulu pasti harus dulu nyuwun kali bapak pasti buatan kelakon ngantos kalau kuliah udah melakukan dari motor metik bisa, tapi malah kelakon kalau bis kerja duit dewek, akan sing langkah-langkah wong duwe bahasanya harus itu marah kalau masalah. Meskipun di situ bukan untuk menunjukkan ujub, bukan, tapi ternyata cara Allah menunda keinginan kita itu sangat indah ketika kita mau bersabar. Nanti sekali langsung Allah kasih, bisa jadi ngungkuli apa sih kowe harapkan gitu. Jadi seperti itu. Dalam hal apapun lah, bukan hanya permintaan masalah ngomong tua. Permintaan Gusti Allah pun sama. Ketika kowe ndonga Gusti Allah sesuatu sing selama ini kamu idam-idamkan, selama ini kamu harap-harapkan, tapi kau tidak kunjung datang, bersabarlah ya. Karena barangkali belum sekarang waktunya, tapi nanti saat waktunya sudah tiba, kamu akan diberikan sesuatu yang bahkan melebihi dari apa yang kamu minta. Amin Allahumma amin. Jadi seperti itu hikmahnya. Tapi munculnya kayak faskut, mongko menengok siro, aja protes, aja ngomong Gusti Allah ya. Jangan takdir apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar, terus ya. Wahdar lan ngadya sira antak toba ing yen to muring-muring sira. Fatuham hima mongko susah sira. Autunga bisa utawa besengut take sira. Wajhaka ing rai ira wa idza jalasta latat kalane lungguh sira amma ma huma ing dalem ngarepe wong tuwa loro ira fahsin
mongko bagusono sira hai ata julusika ing tingkah lungguhe ira wala tadok lan ojo nyelehake sira rijlan ing sikil siji ngalari jlin ing atase sikil menehe wala tajlis lan ojo lungguh sira wa huma hale tayi wong loro ira iku ko imani ngadeg karone wala tamsi lan ojo mlaku sira wa huma hale tayi wong loro ira iku waraaka ing dalem burine ira. Nah, nggih. Janganlah kamu berjalan di depan orang tuamu. Maksudipun kowe nek mlaku nek bisa ya nang burine wong tua. Cara adab santri mengguru pun juga sama seperti itu. Jika guru itu adalah orang tua, maka patute melakukan santri itu adalah di belakangnya guru seperti itu. Tapi kita perlu melatih ini supaya apa? Supaya orang itu punya adab, supaya orang itu punya tata krama, sehingga orang saru mari guru, orang saru mari wong tua. Seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza danakal kalane ngundang ing sira sapa sing ngundang ahudu masa sijine wong tuwa loromu fa asri mongko age-age yo sira ketika kamu dipanggil oleh kedua orang tua maka cepat-cepatlah kamu ila ijabatihi maring nyembadani pengundange wala tatabaqo lan ojo teledor sira au tataddomam utawa etok-etok orang krungu sira budek bahasa dipun jangan, enggak boleh. Autas utawa bosen sira. Bosen minta krolit takwati. Saking bolan baleni pengundang. Ana kata-kata perbu ben wong tuane kok bolan bali undang. Wahdar lan wedya sira ghayatul hadari kelawan katoke wedi. Tegesipun dengan wedi yang sungguh-sungguhnya. Antasubba ingin to misui sira aba ahadin ing bapake wong siji au ummahu tawa ibune wong siji li alla yasubba supaya ora misuhi sapa ahad walidaika ing wong tuwa loro ira fatakuna mongko ana sira anta ya sira iku asbab apa sebab dadi sebab fidzalika ing dalam kono-kono sebab walidzalika. Fil hadis lan dalam hadis. Minal kabair iku setengah saking dosa gede. Syatmur rajuli utawi oleh misi wong lanang walidayhi ing wong tuwa lorone wong lanang. Salah satu dosa besar adalah seorang anak yang marah kepada kedua orang tuanya. Tidak boleh marah kepada kedua orang tua. Karena itu termasuk ke dalam minal kabairi, termasuk dalam golongan dosa gede. Bismillahirrahmanirrahim. Ida kabirun kalane wis gede sira. Wabtada talan ngawitino sira. Tastahila nyambut gawe sira. Fangalaika mongko wajib ingatai sira bimusa ngadati kelawan bantu walidaika wong tuwa loro ira. Nah inilah wayah-wayah jenengan ketika jenengan sudah mulai beranjak dewasa, maka becik bagi panjenengan semua untuk membantu hajatnya orang tua. Salah satunya adalah dengan bekerja. Wabdul lan nyerah apa sira? Nyerahake sira fiha ing dalem musamadah. Tegesipun ya kowe bantu-bantu. Ghayatas titaqatika ing katoke kekuatan ira. Tegese kowe bantu ya dengan semampu yang kamu bisa. Misalnya di umur segini kok kamu bisa garap demi bantu orang tua, makan garap. Tapi neng narik alak-alak pada zaman siang orang perawakan garap gitu. Makanya perawakan yang kayak bisa. Jadi karyawan Alfa, karyawan Indo, nah itu silakan. Sing mampu jangan itu ya lakukan. Dalam rangka apa? Ya gue bimusa ngadati walidaika.
dalam rangka untuk membantu orang tua. Wis wayahe saniki ngene. Lan teman-teman mau sira bibiri ummika kelawan bagusi ibu ira. Aksara kang luwih akeh minabika tinimbang bapak ira. Sebagaimana yang dikatakan ibumu baru bapakmu. Li anha karena setuhune ibumu iku adamu luwih gedhe. Apa ana sing gedhe syafakotan welase. Wa asyadu lan luwih banget minhu tinimbang bapak tangaban. Apa nek tangaban ya kowe kangelan firtabiyati ka dalam menghormati sira. Sebab ibumu itu bisa merasakan lebih repot, lebih susah, lebih sulit dalam membesarkan kamu. Karena biar lahir aku rekasa, nyusoni gue rekasa, ngadain aku rekasa. Sedangkan bapak kayak kau terima beres, nyambut gawe sih penting, nyambut gawe nyukupi nafkah keluarga. Balik-balik ngerti-ngerti anaknya bisa pelaku, ngerti bisa ngomong, ngerti wis bisa dolan. Itu semua kontribusinya ibu. Maka di sini dikatakan bahwa lebih gede kontribusinya ibu daripada bapak. Wajah alam sowan sapa rajulun wong lanang ila Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa wong lanang, ya Rasulullah, duh Rasulullah. Man utawi sinten ahaku iku ahakun nas luwih hak-hake menungsa bi husni sahabati kelawan baguse kekancan kula. Qala dawuh sapa Rasul ummuka, ya gue ibumu. Qala matur sapa Rasul sumaman, lalu siapa? Qala dawuh sapa Nabi ummuka, ibumu. Qala matur sapa Rasul takon maning sumaman, lalu siapa lagi? Qala ummuka, ibumu. Dasarnya kisah sahabat cerewet sih takon deh. Qala matur sapa Rasul malih sumaman, lalu siapa lagi? Qala dawuh sapa Rasul abuka, bapak. Dilalah sing sowan ki ngomongin cerewet. Coba sing sowan ngomongin isinan. Ibu tok wis balik. Bapak kan dihormati kan ya. Jadi anak barokah sahabat Kanjeng Nabi cerewet. Karena kita jadi tahu derajatnya biyung karo rama ya. Seandainya sing sowan kok rizki bocah menengan ya. Kanjeng Nabi sing perlu kita hormati siapa ya? Antara bapak ibu. Ibu. Oh ibu nih, oh ibu sini kodal. Assalamualaikum. Bapak kan kedua dan ulas. Jalan sing sowan dan cerewet. Cerewet itu kritis sih gitu. Pertama ibumu. Lalu siapa lagi? Ibumu. Loh orang muncul-muncul bapak kan penasaran. Siapa lagi? Ibumu. Udah bapak kan muncul. Siapa lagi? Bapakmu. Oh iya. Ini cukup akhirnya seperti itu. Oke, barokah sing sowan anu wong kritis takon sehingga teton kabeh derajate. Wa idza matat lan mati sapa ahadul walidaini salah sijine wong tua loro au kilahuma utawa sakabehane wong tua loro wajib mongko wajib ngalal waladi ngatasé anak apa sing wajib ayat biro huma yen to bagusi sapa anak wong tua loro sing pun sami seto bagusi dengan cara apa bidungai dengan cara donga wal istighfar lan nyuwunake ngapura wa sedekah lan gawe sedekah mangguma saking wong tua. Cara wong kene sedekahan. Cuman bahasa sedekah bebas. Dengan bantu gendeng, bantu bata, memesit tapi dinyati ke wong tua loro bisa ge. Tapi dari sini dalam hadis, sa'alah nyuwun pirsa sapa rajulun wong lanang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko matur sapa wong lanang, ya Rasulullah, hal bakia. Apa to tesik wonten ngalaya ing atase kula min birri abawaya saking bagusi tiang sepuh kali kula. Rasul, apakah saya masih punya harapan untuk berbuat baik kepada kedua orang tua saya? Opo sayun suci-suci mungkin dengan sesuatu albiruhuma napa to bagusi kula ing walidain bihi kelawan suci-suci ba'da wafatiha ing dalam sakwise wafate wong tua loro kula. Apakah saya masih punya kesempatan Rasul memberikan sesuatu yang baik kepada orang tua saya setelah mereka mati? Jaga Rasul apa? Qala dawuh sapa Rasul nangam yo
as-sholatu dongaake alaihi ma ing atase wong tuwa loro wal istighfaru lan nyuwunake ngapura lagu maring wong tuwa loro wa infadu lan nerusake wa infadu ngahdihima nggih lan nerusake janjine wong tuwa loro. Misalnya wong tuwa loro wasiat mengko elek esuk salat diobati sing temenan nggih, maka laksanakanlah itu. Karena dengan jangan melaksanakan itu, dengan itu sedang membahagiakan kedua orang tua. Makanya jangan seketika jadi orang tua wis supaya kasar gak mati wasiatnya ke sing apik supaya apa? Supaya anaknya terpacu untuk melakoni le nesune wis sholat 5 waktu aja ngasih carry yo. Simple loh, 5 waktu aja ngasih carry. Nek nganti anakmu masih melakoni 5 waktu ora carry, kowe nang bulan dari uli pensiunan cara bayarannya transferan galbina sholat duhur pahalanya anakmu merembet mempoekan anak ben gak perintah kaya gue le esuk nek bapak wis mati tetep ngaji yo mulai guru sing bener ketika ngaji maka ya pahalanya ngalir nang wong tuane diperintah sing urusannya kalau agama sholatnya jangan ngasih carry ngajine kayak masjid diopeni direwangi kayak gini nang masjid adan bersih-bersih apa bulan direwangi jadi wasiatnya sini iku sing apik-apik aja kalau wasiatnya le harapan sawah sing ngaring miring alam digarap yo digarap sing temenan ben paling akeh kan nganggo puki main esuk lho ya wasiatnya kalau mati tidak ada manfaat apapun untuk kamu kecuali boleh garap mau disetokohno anak tapi kan langka sih kayak gue 1001 ditulis kena iya maka contohlah para nabi-nabi para orang-orang salafus saleh terdahulu ketika akan meninggal tinggalkanlah pesan-pesan yang baik. Aja bahas masalah dunia lah, okay? Aja bahas masalah dunia, tapi berikanlah pesan kepada anak-anak kita pesan-pesan akhirat. Sholatnya aja masih tinggalnya. Selalu sikapi kalau dia berjuang di terusnya, maksudnya itu. Sehingga nanti anak terpacu, biar bapakku tahu wasiatnya gitu. Lama tahu anaknya mandat baju, ketika baju dia akan berpikir ya Allah. Biar wong tua ketua perintah iki aku siki tampilannya siki ya siki. Sehingga ada arah hidayah maring kowe. Jadi seperti itu nggih.